Sugeng siang, bocah-bocah. Ketemu maneh, ya, ketemu maneh karo Pak Mul ing pasinaon basa Jawa. Nah, nek Rebo kepungkur kae, bocah-bocah wis latihan apa kuwi? Ngrungokke utawa nyemak banjur latihan mangsuli pitakon-pitakon saka apa cah kae, Ndek Rebo kae, yaiku pawarta saka Radio Suara Pendidikan. Lah dina iki latihan gawe ukara-ukara pranyatan. Ukara wi kalimat, pranyatan ni pernyataan. Nah, kalimat pernyataan, ukara-ukara pranyatan kang ada dasar gambar utawa kahanan. Nah, umpamane iki saikimu bocah-bocah iki lak ana sawijine gambar to. Nah, ana sawijine gambar mbok menawa bocah-bocah tau ngerti. Lah, banjur gawe ukara pranyatan mau kang ada dasar gambar kang kok sawang, kang kok ingeti iku. Nah, ukara iku lumrahe sing jangkep utawa sing lengkap iku ana jejer. Jejer wi subjek. Nah, banjur wasesa. Wasesa wi predikat. Banjur lesan. Lesan wi objek. Ya, kadang kala uga dijangkepi kanthi katerangan, keterangan. Jadi ana jejer, ana wasesa, ana lesan, ana katerangan. Nah, nek iso sing jangkep lengkap ngono kuwi. Nah, umpama saikimu gambar iki ya, gambar sing kok sawang iki. Umpama ukara sepisanan, kowe bisa kudu ngerti dhisik. Iku apa ya? Pakaryan, pekerjaan utawa profesine apa sing kok sawang iku. Umpamane ukara A umpamane montir, ya, montir. Umpamane montir iku lagi ndandani sepeda motor. Ya, umpamane A montir iku lagi ndandani sepeda motor. Umpamane ngono. Nah, kan iso gawe ukara liyane meneh, gitu. Umpamane awakmu mentingke sepeda motor. Umpamane sing ukara B, sepeda motor iku rusak. Umpamane sepeda motor iku rusak. Gitu. Terus neh, kowe gawe ukara meneh. Lah, bocah-bocah lak ngerti kuwi montire ora trimo siji, montire lak loro, ana lanang ana wadon. Kowe gawe ukara meneh umpamane sing C umpamane montir-montir iku lagi ndandani sepeda motor. Ya, yeah, montir-montir iku lagi ndandani sepeda motor. Nah, mergo montir luwih kok siji, ya. Terus, wah, umpama awakmu ki ra ngerti nek sing mbok delok kuwi, lah ngono kuwi pakaryan utawa pekerjaan ngono kuwi jenenge apa? Kowe ra ngerti, gak ngerti nek ngono kuwi jenenge montir. Ngene kowe mek wong-wong ngono ya, mergo wonge luwih kok siji, kowe umpamane mek D, umpamane wong-wong iku ngadeg ing sisihe montor, ya. Ah, ora apa-apa, wong-wong iku ngadeg ing sisihe montor. Nah, ngene wis cukup papat kuwi dhisik. Kita dadi umpamane kuwi mau ana A, B, C, D. Nah, banjur ukara-ukara sing kok gawe sing cacahe papat iku A, B, C lan D iku kok telesih mbok analisa, mbok kira-kira. Nah, kira-kira ukara pranyatan iku sing paling trep utawa paling pas gambarne kahanan kuwi sing ndi? Wis ta, umpamane mbok telesih A, umpamane montir iku oh montire mek siji nek kuwi. B umpamane sepeda motor iku rusak. Lha apa ngerti nek kuwi rusak awakmu? Ora ngerti oh. Gawe pranyatan ada dasar gambar yo mek sing mbok delok tok. Awakmu ora oleh ngarang utawa ngira-ngira. Rusak lan urane ora ngerti awakmu, gitu ya. Jadi mek ada dasar sing kok sawang iku, sing kok delok iku tok. Kurang pas mau B wong ora ngerti kok awake dhewe ya ta.
Nah, ngerti ini mek gambar ngono kuwi. Sing C, ya. Montir-montir iku lagi dandani sepeda motor. Nah, mergo montir loro, ana lanang ana wedok, mane montir-montir iku. Nah, iku ketok lek dandani dhek. Dandani sepeda motor, ya. Sing D, lah sing D kuwi kurang trep, kurang pas. Ora nggambarne pakaryan, pekerjaan utawa profesi ini sawijining wong. Jadi mek wong-wong iku ngono. Lah sing paling pas, paling bener, paling trep kuwi jawaban C. Nah, di ukara sing mbok gawe mau sing paling pas iku ukara C. Nah, ya. Carane gawe apa? Ukara pranyatan ada dasar kahanan utawa gambari ngono kuwi. Ya, lakune utawa prosese kaya ngono kuwi. Nah, saiki mu bocah-bocah coba bocah-bocah latihan apa kuwi? Latihan gawe ukara-ukara pranyatan, gawe dhewe ya, ada dasar gambar-gambar kang ono. Kuwi ono pirang-pirang gambar kamu gawe dhewe ya. Ayo, wis latihan latihan gawe ukara pranyatan dhewe, ora usah kesusu. Alon-alon, gitu, latihan gawe ukara. Sak gambar kuwi iso mbok gawe ukara luwih ka papat ora apa-apa latihan gitu. Pak Mul mau mek nyontoni gambar siji dadi ukara papat. Pak Mul mulai 5 sampai 6 ora apa-apa. Nah, ya. Wis, iki mau latihan iki ana gambare ana cacahe 5. Ya, wis sugeng makarya ya. Sugeng makarya gawe ukara. Matur nuwun. Sugeng siang. Nanti ketemu meneh. Assalamualaikum.